gamane saking kang kala yaksa aprobusana ira pranyata asriti tulu pindha andrahing puspita Untaping para wadya bala ruta dinawa salaing pating galidrah swaraning pating galero seblak sampur tanjak warangka cinandra kadya horeg ning Nusantara. Jaya ning rat lebur dening pangastuti ang nyawiji joy ayo jet gene jet wah Gene co ayo gene jet wah edan kumpuling sagodrah warangka dalem ana ing pasih badhe Ulumantar temloroting surya kang madhangi jagat raya sinembah yo pa slololo ya lo wa yo awas so yo you awas yo lalu yo pa ya lo yeah Yeah!
Kondo-kondo para prajurit ditata barisaning nyawiji kepolong siji. Monggo Kanjeng Sinuwun ngambah dirgantara ngobah ing pasewakan agung. Lho prajurit tata ana ing papan pawiyatan dina pagelaran iki melu nyengkuyung nggoning keluarga agung bapa ingkang kagungan karsa panjenenganipun Bapa Kusmiyadi sakeluwarga ngananing upacara kang suci. Muga-muga wiwitan nganti pungkasan aja ana sukerta tansah pinayungana bagas kawarasan uga ditambahi rejeki kang langkung kathah. Allahumma sing angka loro gelaring budaya ya Damar Wulan Arisma Dewata mung ingsun sing dadi panguwasa dinaning iki kono diprayogake nggonmu seba sauntara tak bacutning kaya ngapa gelaring kados mekaten iki. Monggo Kanjeng nggih derek.
Ijan tenane topan oh ma ye lo ye oh yo lo ya Yo la thala. Buka situ, hey, zo.
Langeng drong ango mango bagong kokado hangrema boy tumapaing ngene madyaning sasana ya wong papat cacahe warangka sing mapan ana madyaning kerepat yen to dinane iki aku kepengin jajal kaya ngapa kadeg dayaning siji baka siji kene maju tanding ana aku jajeg leno mangindamu tebah dadamu sikar merapat ke barat lae dian tenan padha wanine sugih kendel padha wani barat langeng sasongko menyarang bola yo latala oi bola tuh biwe dah ayo biwe bola yeah
gugus sing topa kanggo malon oh oh ta de bố là là oh oh mà thuộc biểu với là là ơi lô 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 ba rồi tiền rồi đây cha nó là con này đâu không đây đâu nhớ ôi ba đây là thà là nhớ ôi ê thôi nhớ wah kaya rasa sronto rasaning jroning atiku wong telu ora iso akor pamriye golek apa ora ngerti ana aku mapan ana ngene leno pangindaning yen to kowe kuwi matene ngrincung lan bondo tanganku tangeh lamun urung ngerti kadegdayanku kaya ngapa kondangan aku mah ya iki aku marang yen to jagat wis kebrebeken karo jenengku ya kobra yaksa ya wong aku leno pangindamu kene maju matoko aji kawijayanmu njaluk karo Jawata ora mundur kemana hei wah lola slolo yeah oh oh wah yeah oh oh wah yeah yeah awas lo oh oh wah aduh piong bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirik genjang mawa gandrung oh lumantar sesaji uga koko sing dupa kanggo melulun semedi siti lungguh suku tunggeng nyuwun parangarsaning Gusti kang berbendat kang sumayaning dina pawiyatan kang agung isa duwe daya kekuatan orewang yen to isa ngrincung sikile bondo tanganing degya kobra leno pangindamu kene maju marat candhak lamamu kepat ning Bantala ora mundhar aja takon dosa Jagat Dewa Parara dene tamakna marang sun tampan di tangan keprawi oh lo yeah oh wah
oh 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 wah yeah wah aduh piung awakku panas sikilku ayo piung ayo lo yeah hey oh hey oh hey yeah nah yeah palu oh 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 Hati Tuntang balang orang lomok aduh piung sikil rasanya wah yeay lo wah ye gan la lo ye piung ayo ye aduh orang sandeng ayo oh wah oh yeah hey wah oh lo yeah aduh piung oh wah yeah oh wah gene otak no yeah aduh piung lo yeah Mansoy yeah yeah oh orang banter mas yeah aduh piung ora kerasa ora gresik oh
Ayo Dep ele. Yo. Oh wis. Oh. Dep joget selik taneh Dep. Ye. Oh wis. Ye. Jan. Monggo Pak Gus Niaji. Ye lah lo. Yayan. Ye. Oh, pa, le. Nyapa le? Pas jaluk sing abang, kuwi rupane ngapa le? Ijo, biru. Lah, ya ngono. Mari kene aku kecipratan. Le. Hei. Yayan. Wah, jan tenan. Aduh, yo alah. Jan. Aduh, piye wala, aduh. Wah, piye ta? Aduh. Ye! Kang Es rasa melu dadi. Ye! Oh. Wah. Bakar ame mecut kaji bakar. Ye! Kaji bakar kok ana mecut rek. Ye! Aduh piyong. Ye! Oh. Aye. Oh. Tốt nó lên. Yeah. Oh. Aduh, piong. Yeah. Oh. Wah. Yeah. Oh. Wah. Sorak noto jaya mrata. Sorak noto jaya mrata di. Hey. Oh. Yeah. Wah. Lo. Wah. Hey. Wah, tanda le.
Edian. Oh, pa. Yo. Aduh, piong. Aduh, piong. Yo, aduh, piong. Aduh. Aduh, piong sikile kuwara ngene aduh. Yo. Oh. Wah. Yeah. Aduh, sikile kuwara. Iso diabu barang ini. Golek balasan aduh. Edian ngete le. Wah, ngete Pak le. Mutiar kelakon kowe. Wah. Aparat. Wong tuwa iso disedhiti Leno iki. Wong kaya men wentok. Ya ngene. Aduh, ya ngene. Alah. Iya. Modele ngece, mlakune ngece. Bola aku diegoli ngono lan kandak ndase kuwak mengarep kok. Yo. Slalalala. Aya. Ya candak wah. Ora kendeng aduh. Oh. So. Alah. Candak ndase keplek dhewe. Lho. Wah, ora kendeng. Edian. Kleru. Sok gambune diuncalne lho. Gayane. Iya. Oh. Bah. Iya. Candak lah aku. Ya kuwi. Wah, batek sikile no. Oh. Waduh, piye iki. Ye. Oh. Oh. Wah. Kursine, Pak. Ye. Wah. Lo.
Aduh gatel aneh. Ih. Lo. Ya. Ya. Aduh.